Hey!
来一下了。呀，干了干了没有？几位啊？来一下。何老板，你给。
Monggo Mas Oki. Kaya jajan bodoh jenenge. Mas Oki. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Ayo ge, ayo ge. Dari bos
Balung tuwa alon-alon. Kowe ra ana saiki gandongan metu BPJS ora ning. Kok arepe ra banter-banter. Sing kowe sapa? Lah kowe iki piye to? Kowe kok ora arep to borke kaya ngono iki nggih. Lah iya, kowe aja kaya ngono aja nyek. Kuwi ra beda ngono. Ora ndulur. Lah kowe masih gatek gedhe dhuwur. Lah kowe kaya angkrok ngono. Orang wujud menungso iki. Thank you.
mulai kenal wajah kreo. Iya. Mulai kenal. Eh, wah, kau ini apa mulai kenal ni? Wah. Eh, mulai kenal ni apa weh? Untuk eh. Orang leh kau ini kayu, bukan kayu buntok. Eh, ini tukang kenal tak? Betul ah. Wah, saya sampai ni. Yeah.
Pesandi, tak doane sehat seger waras. Tak doane rezeki ni akeh. Nek kabeh iki ya pantes e to. Sing bayaran sakune yo. Amin. Kowe dijalukne ora jlok. Amin. Lah iya. Pandi. Amin. Pandi. Nggih, Pak. Amin. Kowe apa dijaluk? Aku ora jaluk. Amin. Nek yo pantes e. Jaluk aku iki to. Ora jaluk patuh. Ndi to, Pak? Ayo cedekono ayo jak kabeh ke manut urutane yo saka sing cilik yo sing enom rodok enom kowe dhewe sing do ngoten dadine kabeh manut urutan kowe wis oleh ya ora ono saiki ngendi kowe yo sik aku kapan jek kowe atria buri atria burine ngono lho. Sapa? Ya wis ra ngono. Ora sah Mas wis pulang aku lek marep kon mule. Wis, aja kursi siji. Iya, iya. Wis ya kena ya. Ya. Sing cilik dhewe. Ya. Ora tenang kowe wis ora. Ora, berarti iki aku bari kowe. Ya. Yo, Adri. Direanmu, Ham. Oke, sing burung. Ora. Kok siji kok kurang siji. Luar ya siji loro. Aku iki piye to? Caremu anak mulai ora duwe anak siji anak loro. Lah bojoku loro lho, Nyok. Ora ini ya. Eh, ndang bojomu. Yo wadah kowe, Pak. Kepo giro. Ya, kepo giro. Yo, kepo nang ucul. Tong tak tong tit. Ya sing tak dhewe marahi sing apik tadi. Disyukuri saiki sing tuwek dhewe ngalah salah kowe deget dadi wong tuwek yo saiki umurmu piro Ris umurku 13 aku 12
15 kowe piro? Ayo,
Nyapa jek? Ini lah kono, sulit pula aku dong.